Ayo, kok panggah korke kuping ae. Wis golek harta karun ki lah. Kok iso? Ayo toh yang dolan-dolan ngono lho ya. Nyandi. Ya sing enek jajane ngono lho. Ngene anggun ngarep ya nek jajane to iki. Emang bakule ayu engko malah nyantol aku. Kalau wong nyantol kare cantolne kok bingung ae. Pemean mau piye anggetanmu kok iso cantolne. Ya Allah, jan penake ya Allah, ya Allah, ya Allah penake ya Allah. Sing mbok kureki kuwi lho apa? Ya mbuh enek apa ora tapi lek dienggo ngurek kan jan penak ngono lho janane. Ki lenono nggih ulune pitik lho apa enak malah kerih kiyer-kiyer winggo awakmu. Moh wahing minggu tewasan kok. Ya malah sehat to wahing kok iso. Ya rasane ki iso piye ngono lho, paning iso yo jan koyo nikmatin donya ya Allah. Enak aja diganggu ngene iki.